Masih bersama Bu Uli. Butuhe iki videone iki gorene iki tok lho iki. Lho iki Bandina lho. Mak Mak iki to jenenge kancaku ki. Iki ning ngarep apik, tapi ki mbuh nek ning mburi. Iki lho, iki. Padha wae iki, Joan. Iki Mak Muji. Sapa sing arep pesan catering iki ponakanku dhewe iki Mak Muji lho. Lho iki ndoke. Dimasak kuning jenenge Mbah Muji, Pokon Duet Wonosari Klaten. Monggo pinarak dipethil ya isa. Monggo niki asistene Bu Ela niki nggih. Niki ya arek ngedeke catering. Kae lho cantik-cantik kira ngomong. Dilem nek pas masake dilem. Mergane iki dikongkon ya. Dadi iki ya dilem, main dhewe. Coba ra dikongkon. Ra dilem. Ya. Ora ya wis. Bener.